Risampunipun kapilang binegan lan artane sadayanti kokilatan wanimus maring begal kang sawidan mangkanan sabdul qadiratan tinunung dadi ngong begal sawidan aragaden pitambuhi mangkana ana wong sajuga amarane maring sabdul qadir azrune niramus pakir apa ingkang siragawa Syekh Abdul Qadir Amus begal waruhanila dina rasakan disuniki tan akeh muncatu dasa maka begal ibu Amus nali aneng di pernahipun sirandok kan ing dinar liye sabdul qadir yen siratamu sentokan ing kanek ana ing cacan klekan sun pusti ponan tekel wazran ucap ing apanyane sun ing sira pikir di mapan sirangan doking di darat caturan dasa maka bangunan nira lamun sendolo dening kaliwat tinggal surat tanah layak amustida amin sirang lamun sanwat terang gagara kawatan sayati sarwelungan dunyamu sebuidina tinilang bisaksana naung sukarawuh malih paring satanya pasarta nirapakir Syekh Qadir wacana anak petang puluh dinasan pusti sontokan ing kadek isun tunggu ing cacang klekan maka bekal iku amusratan tu wacaninan dadara lima payen sayati maka bekal iku ngumpuling panwas prati sekarone padamu ing panglipunya ing satingga polai gladatamu lan satu loko direjalani panguluning begang daerah kendangan daerah berjawab pangkat mumpuni sekali tanah lambe nuliar sibuan binatang ing pernah iwang yang bagal kumpul ing raja bar lagi andung aratasami arantan ning wong kapilah maka pulang pegang ning maring saya mugi dinasro apakah yang disirah mangkan nasihat Allah Qadir Amus anis mawidina catur dasar